Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim As-siratal mustaqim siratal ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa yaquluna Bismillahirrahmanirrahim wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin Qul asa ayyakuna radifa lakum ba'dul ladzi tasta'jiluna wa inna rabbaka ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar mata hadzal wa'du mata iku kapan hadzal wa'du utawi terjadine ikilah ancaman atau janji bil adabi kelawan terjadine siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina bener kabeh fihi fi hadzal wa'di to fihi fi wujudil adab. Nak kowe bener siksa iku terjadi. Kul ngucap sira Muhammad asa ayyakuna. Asa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa adab utawa aifa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa asyanu. Kejadiane ku ngene ayakuna yen to ana apa sakno iku radifa. Iku wis dadi parek, man radifa nyusuli utawa gonjakno manane parek, rubat tegese parek lakum kedhi sira kabeh. Apa ba'dul ladzi apa sebagiane perkara tastajiluna kang njaluk cepet sira kabeh to kang kesusu sira kabeh. Fa hasala moko hasil lahum kedhi kufar apa al-qatlu apa pembunuhan di Badrin ana perang Badar. Wa baqil adabi utawi sekairine siksa ya'tihim iku teka apa baqil adab him kufar oleh teko ba'dal mauti sawise mati. Wa inna rabbaka lan satamene pangeran sira Muhammad iku ladzu fadlin yektene zat sing duweni anugerah akeh peparinge alam nasi ing atase manusa sapa wae. Wa minhulan iku setengah saking fadl termasuk fadle Allah takhirul adabi utawa menunda siksa anil kufari sing boro-boro wong kafir. Fadole Allah paling gede termasuk nunda wong ra langsung mati iki dikai kesempatan iman walakinna aktsarahum tetapi ini utawi aki-aki kufar iku la yashkuruna iku ra gelem syukur sapa kufar fal kufaru monggo te pira-pira wong kafir la yashkuruna iku ra nyukuri sapa kufar takhirul adabi ing ditundane siksa mergo ingkarihim krana ingkari kufar wuquahu ing tumibane adab. Mereka nganggep anane adab ku mustahil. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira Muhammad kula ya alamu iktine pirsa sapa rabbuka ma ing perkara. Tukin nu kang nyimpen apa suduruhum apa dadane kufar itu fihi tegese nyamarno sapa kufar ing ma. Wa malan perkara yulinuna kang ngetokno sapa kufar ing ma bi alsinatihim kelan pira-pira cangkem-cangkeme kufar. Wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard ora ana te barang ghaib barang sing ora ketok manusa fis sama ing dalam langit wal ardi lan bumi. Al ha'u ha ning gone lafadz ghaibatin maksude ha nu tak marbuthah iku lil mubalaghati karena balagha. Syai'un tegese te ghaibah ku perkara fi ghayatil khafa utawa syai'in tegese perkara apa wae. Syai'un tegese utawi ma iku syai'un iku perkara apa wae fi ghayatil khafa kang banget samare ala nasi ing atase manusa. Ana iku kabeh ora ana barang ghaib illa fi kitabin kecuali ing dalam tulisan atau kitab mubinin kang jelas bayin yang jelas. Wa ta'al kitabul bayin iku Allahul mahfuz ulah mahfuz wa maknunu ilmihi ta'ala lan dadi simpenane ilmune Allah taala. Wa minhu lan iku setengah saking barang sing ghaib utawa al maktub fil lauhil mahfuz sami ta'dzibul kufari utawa nyiksa pira-pira wong kafir. Inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israil. Inna hadzal qur'ana satamne ikhlas Qur'an iku yaqussu iku nyritakno apa hadzal Qur'an ala bani Israil. Ing atase turunan-turunane Israel. Ngene iku turunan-turunane Nabi Yakub. Al maujudina kang maujud kabeh fi zaman Nabi ing dalam zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tiyang Madinah. Nyritakno aksarul ladzi ing aki-aki perkara. Hum kang utawi Banu Israel ing dalam ladzi ku yakhtalifuna iku berdebat sapa Banu Israel bibaya lima tegese kelan jelasno perkara dikira kang den sebut apa ma ala wajhi ing atase sisi nema arai ma arrafi kang ngilangi lil ikhtilafi maring perbedaan benarum antarane Bani Israel
iso ngilangi khilaf mau law akhudhu lamun ngalap sapa Bani Israil bihi lan ma wa aslamu lan yo gelem Islam sapa Bani Israil. Kalau mereka mau mengambil dan mau berserah diri. Wa innahu wa innal Qur'an la hudan iki petunjuk minad dhalalati sanging kesesatan wa rahmatun lan mestine Qur'an itu dadi rahmat lil mukminina maring pira-pira mukmin. Qur'an dadi rahmat mesti lil mukminin dadi rahmat minal adzabi saking siksa. Inna rabbaka sak temne pangeran sira Muhammad yakti ge keputusan sapa rabbuka binahum antarane kufar. Kaghairihim binahum antarane Bani Israil sedanten kaghairihim kaya liyane Bani Israil yaumul kiamat ing dalem kiamat. Allah ge keputusan bi hukmihi kelawan aturan hukume Allah, manane adli tegese adil Allah. Wa huwa ta'ala wa ala aziz itu dat sing agung, ail ghalib tegese kang menangan, gak ono sing ngalahno alimu kang pirsa. Bima kelan para-para yahkumu kangge keputusan sapa Allah bi iklan ma. Fala mungkin mongko ora mungkin ahadan ing suci apa mukhalafatuhu apa nyulayani Allah. Fala mungkin mongko ora mungkin ahadan ing suci sapa apa mukhalafatuhu apa nentang Allah. Kama khalafa kaya oleh nentang sawal kufaru pira-pira kafir di dunia ing dalam dunia nentang anbiya aku ing pira-pira nabi Allah. Fatawakkal ala Allah. Fatawakkal mongko tawakal sira Muhammad ala Allah ing atase Allah. Etik wasiko yasikun sik lata sik tegese percaya sira kados kitlata itu. Sik kok tegese percaya sira Muhammad bihi lan Allah. Kowe kudu percaya tenan mbek pangeran. Inna kasatami sira Muhammad iku alal haqqi. Iku ing atase kebenaran al-mubini kang banget jelas. Ayatine tegese agama al-bayini kang jelas bener. Wal akibatu mongko te akhir sing apik ulaka kedhi sira Muhammad bin nasri kelan katulung to menangno alal kufar ing atase pira-pira wong kafir. Sumadoroba mengkono digawe sapa wa ta'ala amsalan ing pira-pira perumpamaan nahum kedhe kufar diumpamakno bil mauta kelawan wong mati wa bisummi lan kelawan wong sing kopok wa bil amal atau bil umyi sami utawa kelawan wong picek. Wong kafir iku ibarate wong mati kopok picek. Faqala mengko dawuh sapa wa ta'ala innaka latusmiul mauta. Inna kasatene sira Muhammad la tusmi ora bakal iso nerangno sira. Kowe ora bakal iso ngrungokno wong almauta ing wong sing wis mate. Wong kafir wong mate, terangno ora paham. Malah tusmi ulan ora iso ngrungokno sira Muhammad. Asumma ing wong sing gedhek. Kowe ora iso ngrungokno addu'a ing panggilanem ngajak iman. Wong kafir ngajak iman wis budhek pancen aku. Idzan nalikane ngono. Kita kikil hamzatan lan nahkum hamzah loro hamzah a b in doa aidan batas lisannya adalah hasil hamzah kedua benar antarane hamzah wa benal ya antarane ya. Nak wong kafir iku mbok jak apik wallau ida wallau mudhir mongko padha mungkur balik kiri sapa kafir mudhirina hale ngetokno dubure manane dijak ngalor malah madhep ngidul terus berbalik arah total loh. Kan ketok gurine jenenge mudbirina iku mungkur kabeh. Hale mungkur kabeh. Wa ma antalan ora ana te sira Muhammad iku bihadil ummi kelawan wong sing didono wong sing picek. Wong kafir iku picek, kowe ora bakal iso didono dalan ning wong picek. Andola latihim saking kesesatane kufar. Intus bi ora iso ngrungokno sira Muhammad matus minu tegese ora iso ngrungokno sira Muhammad sima ifamin. Kelawan ngrungokno sing maringi paham wa qabulen lan ngrungokno sing mari diterima kowe ora bakal iso ngrungokno wong ilaman kecuali wong mukmin kang wis iman sapa man bi ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an iki tegese Qur'an. Fahum mongko ladina utawa alladzina iku muslimuna iku Islam kabeh. Mukhlisuna tegese ikhlas kabeh oleh ikhlas bi tauhidillah kelawan ngesakno ning Allah Subhanahu wa taala. Wa idza waqa'al qawlu 'alaihim akhrajna lahum dabbatan minal ardi tukallibu. Kula terangaken nggih terus Quran iki surat Naml ya. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Terus dawuh pangeran kul asa ayyakuna radifalakum ba'dul ladzi tasta'jilun. Wa inna rabbaka ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Terus ketika Imam Suyuti wa minhu takhirul adab anil kufar. Terus Kanjeng Nabi niku uripe teng Mekah. Ya Mekah niku mulai riyen jenenge Ummul Qura napa? Ummul Qura. Teng Mekah niku wonten Ka'bah.
Ka'bah niku dihormati jahiliyatan wa islaman. Ka'bah niku dihormati napa? Jahiliyatan wa islaman. Jadi tiang jahiliyah sangat menghormati Ka'bah, tiang Islam sangat menghormati Ka'bah. Kula nate cerita teng ngaji niki. Islam itu ketok bener tenan. Itu diantarane itu yo barokah Abu Jahal. Kalau nggih barokah sinten? Abu Jahal. Abu Jahal itu tokoh panutan. Ya nak tiyang kafir ngundang Abu Jahal itu Abul Hakam. Napa? Abul Hakam. Amr bin Hisham itu saking bijake wong nak nyeluk itu Abul Hakam. Bapak dari semua kebaikan itu jenenge Abul Hakam. Wong Islam mangkel nak jenengno niku Abu Jahal, bapak dari segala kebodohan. Jadi nyoro Abu Jahal itu, wong Islam ngundang Abu Jahal, wong kafir ngundang Abul Hakam. Terus kados wali Jawa Timur, sing seneng darani wali, sing ra seneng darani gendeng. Jadi ekstrem, perbedaane kok. Jadi sing seneng darani wali, sing ra seneng darani gendeng, berat. Perbedaan kalau seperti itu keekstriman. Abu Jahal yang jelas itu religius, sangat-sangat religius. Terus Abu Jahal pula ini sing dingendikan Allah intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jadi Abu Jahal itu di depan para pengikutnya badhe perang Badar niku. Ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah, piyambake nyekeli kiswa Ka'bah terus ndonga. Ya Allah, Allahumma besok saya ini berhadap-hadapan dengan Muhammad. Fa'ayuna abta'ulir rahim wa ja'ana bima la na'rif fa'akhinhul ghadat. Besok siapa saja yang punya kesalahan memutus rahim, hubungan rahim, dan datang dengan aturan-aturan yang tidak saya kenal, maknanya bid'ah, niku harus dengan patah ini sesuk. Orang gue muni amin, nggak apa-apa muni amin. Jebule bareng sesuk perang Badar sing mati Abu Jahal. Terus anak gue ngerti, jebule sing keliru Abu Jahal, mergo sing mati. Itu pelajaran bagi kita. Terus wong iku salah lah, iku digawe pangeran yo ana gunane. Abu Jahal iku akhirnya ngertekno beberapa kebenaran. Mergo dekne gawe ukuran angger sing salah mati. Mati tenan Abu Jahal. Terus Abu Jahal nak darani agama Islam ya agama bid'ah. Mengenai kena dituduh bid'ah tenang ae dhisik agama Islam ya Abu Jahal disebut bid'ah. Mengenai Quran nak darani Quran ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Maknane muhdas itu sesuatu sing anyar. Padahal wa kullu muhdasatin bid'ah wa kullu dolalatin wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin binar. Lah nang Quran ana neraka. Mergo Quran wis lema yatihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas sing diperbarui terus berhubung bid'ah ku muannas muhdasatin. Nah Quran mudzakkar muhdasin. Mulane kalau nak dituduh wong bid'ah ku seneng. Alhamdulillah sampai narani bid'ah. Nasibku koyok agama Islam pertama aku dituduh napa bid'ah. Jadi bid'ah itu anggar barang anyar jenenge ya bid'ah. Mulane pangeran disifat al-badi, mergo iso memperbarui barang sing ketoke elek diperbarui pangeran iso. Mulane darane napa al-badi. Anggar barang apik iku jenenge badius samawati wal ardi sing memperbarui. Ya biasa ya bid'ah itu biasa. Walhasil akhirnya Abu Jahal itu mati tenan teng perang Badar. Bareng Abu Jahal mati, wong Islam perang malih gang setahun ning Uhud. Sing mimpin Abi Sufyan. Abi Sufyan itu mertuane Nabi. Zaman itu dereng mertuane nggih dereng Islam. Ning nonton-nonton. Pangeran yo seni. Wong perang Badar diparingi menang ukuran kebenaran, perang Uhud diparingi kalah. Kok wong yo kok ora mikir, nak ngono bukti bener kafir, buktine perang Uhud menang kafir. Sahabat yo kok ora mikir ngono. Wong kafir yo. Mergo kula bayangno umpama perang Uhud kok wong Islam menang malah elek. Baru kaya perang Uhud kalah, wong Islam nak perang itu demi li'ilahi kalimatillah. Umpama tiap wong Islam perang menang, berarti wong Islam tiap perang mergo pede menang, ora kok golek li'ilahi kalimatillah. Jadi baru kaya tahu kalah itu ya siap mati bareng, mergo nyatane yo kalah.
Kalah tenan perang itu. Dan ketika Allah Ta'ala nak Badar menang mergo Muhammad itu nabiku tak paringi menang. Nak Uhud kalah ya Muhammad sak sahabat ya menuso ketemu menuso ya kadang menang kadang kalah. Jadi dawuh pangeran watil kal ayyamu nudawiluha bena. Muhammad piye ya menuso, Abu Jahal Abu Sufyan ya menuso ya kadang kalah. Ustaz juga manusia gitu. Nah, itu penting kula aturaken. Jadi pangeran itu di sisi unik. Uniknya gini kau, kadang para wali disebut kekasih pangeran, kadang disebut yo menuso tenan. Wali juga punya masalah, wong panjen yo menuso tenan, yo diutang barang kadang. Kadang katut rodo barang, penting gak zina, penting mboten apa? Zina. Yo macam-macam. Yo terus wali kok katut rodo yo oleh wae wong halal lah, ngerti rapi dia halal. Wong dekne yo napa menu? Kabeh nabi ge rapi. Nabi Dawud itu bojone wis 99. Cara sampean wis kakuati makani wong pinten? 99 niku ndekne roh bojone pengawale Imro'atu Uriyah. Niku seneng. Nglamar gak wani bojone wong. Ngilangi senenge ra iso kadung seneng. Tiap ndekne ngilangi senenge mesti tetep ngono. Kowe wis di bojo 99 ya tapi ora ono sing kaya iku. Ngono terus jawab. Kaya kowe di bojo sitok apa meneh mesti ra kaya iku. Wong sing 99 wae mestine koleksine kan wis lengkap dari sekian jenis. Tapi dekne pikirane tapi ora ono sing kaya iku. Terus tapi aku wis di 99 wis tapi tetep ora kaya iku. Kowe kurang lengkap nak. Lah pangeran itu nambah kekasih dituruti. Piye-piye kekasih zaman itu angsal rabi ngantos 100 angsal. Saat ini kan tiang Islam maksimal mau papat nak kasir gitu maksimal ngono. Iku enak nopo nak kasir. Hasil singkatnya cerita itu Urian itu adalah perang mati. Perang mati, ya mati tenan. Akhirnya bojone rondo. Mergo nak bojone wong tok sirabi ora iso. Dikowe nak wali lala seneng ya bojone mati. Terus bariku kayak mati biasa, nih gue buatan tapi ini gue buatan. Tapi dia pangeran ngamuk, dia nuruti tapi ngamuk duko, masyur nih. Wahal ataka nafaul khosmi istasawarul mihrab istakhalu ala Dawuda fafasi aminuhum qalu la takhaf khosmani baho ba'duna ala ba'dun fahkum bainana bil haqqi wala tustil wahdina ila sawa'is sir. Ini sampean tak ceritani para nabi. Ben sampean ngerti Nabi juga manusia, kadang yo katut seneng cawe itu. Akhirnya pangeran dia drama. Nabi Dawud itu rojo, King David. Barat andarane King David, yo rojo tenang. Umatnya wae, pengawalnya akeh. Itu dia punya pengawal itu lapis 7. Enggak mungkin orang nembus beliau kecuali lewat prosedur resmi karena beliau negara presiden kan, raja. Tapi ujuk-ujuk wonten tiyang bisa numpak ngelangkai pagar itu jenenge apa? Tasawwarul mihrab, bisa ngelangkai pagar sampai tahu-tahu 2 orang ini langsung di depan Nabi situ. Dawud. Kaget Nabi Dawud. Ini sopo aku ora kenal ujuk-ujuk di depan singgasanane Nabi Dawud. Terus 2 orang ini langsung qalu la takhaf. Wong ora usah bawa wedi, ora penting wedimu ora penting. Iki kita ini 2 orang yang bersengketa. Kita berdua ini minta engkau menghukumi kita secara adil. Nabi jawab iya, akan saya putuskan secara adil. Ya terus masyhur kancane muni inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una najah waliya najatu wahidah faqala akfilniha wa azani fil hitab. Niki lho Nabi Dawud. Kula nu namung gadah wedhus sitok. Dan wedhus najah maknane wedhus. Kula namung gadah wedhus sitok. Dulur kula di wedhus 90. Lho ngono kok sing sitok gadani kula dijaluk. Cara jenengan bener ta salah. Kok Abu Dawud pede. Wah, dolim cah elek. Cah rakus pede, cah elek cah rakus. Kancane disitok dijaluk padahal dhekne di 90. Pon niku keputusan final yo keputusan udah kowe cah elek. Nggih, cah elek mire wis. Ilang nah pancen malaikat. Barang ilang dhekne sadar iku malaikat. Lha iku ora aku. Ora usah nggawe mafhum, tamsil wong wedok wedhus ora usah ngono. Ora usah ngono. Iku mafhum elek, mafhum napa? Elek, ora usah dimafhum. Mulane ulama-ulama modern darani nggawe drama iku oleh. Buktine Nabi Dawud oleh ngelingno pangeran lewat napa?
Iku ono malaikat sing jilma dadi dua orang yang kan gak mungkin malaikat nertak medus. Jadi aku mau drama tok, mungkin gak malaikat berumat pedus bro. 90 berapa? So, kalau dia malaikat kok rebutan dunia kan ora pantes. Akhirnya Abi Dawud yo pede, qala laqad zalamaka bisu'alina ajadika ila ni'aji wa inna katsiran minal khulata ila bughi ba'duhum ala ba'din illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa qalilum ma. Oke iku celek tenan. Ndi wedhus 99 kok njaluk sing sitok. Wong ku nak ra saleh, penggaweane yo dolim. Pede, wong nak ra saleh iku penggaweane yo dolim. Wa inna katsiran minal khulata ku gendho. Wong nak ra saleh, penggaweane yo ngrebut dunyane wong. Wis jan celek. Lah wong sing ra tukang rebut iku mok wong sing iman wa amilus sholihah. Tapi cek muni wa qalil wa tapi ya ono. Lah iku wis betul ya ono sithik-sithik ku ya. PPD ya putus. Barang putus Nabi Dawud sadar itu dirinya. Makanya wadon Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'aw wa ana. Sadar iku dekne wis nangis. Iku nangisin Nabi Dawud iku kena dadi siraman kanggo uripe suka. Ora koyo nangis semuk sak tetes, rong tetes. Iku amatir. Nangisnya Nabi Dawud itu hatta naba al-usbu min dumu'i nganti suket itu sodukul songkol luwe Nabi Sinten memwangis seserah tau ngurusi kerajaan ini aman wajah tasbih terus yo faghufarna lahu dhalik wa inna lahu indana la zulfa wa kusna rabah. Kanjeng Nabi ya menuso yo Nabi nak delok Nabi ku Nabi sahabat ya ora wani bantah gak wani blas. Tapi Nabi ku ya kadang ngendikan sing cara zahire perkara iku ora penting. Iku pas perang Uhud Nabi ngendikan, "He para pemanah, cek aku menang cek kalah kira usah medun." Bareng perang wong Islam wis menang, para pemanah ngerti ghanimah wong kafir wis dilepas medun. Wajib ning dhuwur ora anak urung menang, iki wis menang. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan relevansi ini. Jadi mulai dhisik yo ono sahabat beling. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan apa konteke. Medun. Mergo nyongkone wajib ning dhuwur gunung ra ana kalah. Wong iki wis napa? Medun. Bareng medun njupuk ghanimah. Wong kafir mau muter tok jebule gak mlayu muleh. Muter munggah dhuwur gunung terus dipanahi. Walhasil akhire wong Islam niku kalah. Sing mimpin panglimane Khalid bin Walid pasukane atau pemimpin terbesar Abi Sufyan tapi sing bagian nangani militer sinten Khalid. Tapi Khalid bin Walid malah dadi imam. Mulane ketika Khalid bin Walid aku pertama iman aku ngerti tenan nak Muhammad itu nabi. Wong nak nabi, omongan ra penting lah iku nak disulayani ku perkara. Iku nabi mau gawe pengumuman ngoten tapi disulayani sahabat dadekno wong Islam nopo? Akhire Khalid itu Muhammad itu Rasul tenan. Ngomong sak omong nek ora diturut mari perkara. Akhire dene iman. Anak ra iman yo perkara. Perkara dene. Ya dadi kalae wong Islam ning perang itu berkah luar biasa. Lah pangeran yo ngerti sistem sel tubuh. Wong nak ketakutane berlebihan, iku detak jantunge iku keras. Nak keras iso kaget mati. Iku pangeran. Yo nemen pirsane jenenge sing gawe manusia. Akhirnya perang kalah itu sahabat malah ngantuk. Wong perang kalah kok. Di perang kalah itu turu, kok pedangi ceblok ngantuk turun nang piye. Jadi pangeran itu yang perang Badar, perang Uhud, kadang wong aneh. Ya mergo apike wong kaget iku ya iso turu. Yes ben, mulane wong utange akeh, sumpek turu. Ora iso mbok amuk. Ngutangnya ada kok gak punya langkah nyata malah turu-turu. Lho ini nak melek terus malah jantungnya kumat mati. Ya semua pangeran, pangeran itu luwih pinter timbang kowe. Jadi perang Badar, perang Uhud itu di antara solusine wong digawe nopo? Ngantuk. Idzi wasikum nu'asa amanatam minhu. Jadi Allah maringi sifat ngantuk. Itu perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, dalam keadaan darurat itu sahabat ya senengane ngantuk. Yo musuh mangkel tenan, diserang-serang tenan mau ditinggal ngantuk. Ya iku pangeran.
Di pangeran itu unik ya, mulane nek ana wong kasus akeh kok turu-turu kok jamu iku cara Tuhan menyelamatkan jantungnya, paham gitu. Malah enggak realistis, masalah seberat ini malah ditinggal. Mergo nak jantungnya over malah mati, malah ngel-ngel wong. Paham ya? Terus pangeran itu gak ada sunnah ngoten niku. Ana Musa sing dadekno bukti kebenarane Islam. Kados Fir'aun ya musuhe Nabi Musa. Tapi nganti saiki bukti kebenarane Quran itu termasuk barokah Fir'aun. Ora ana wong nyawa ribuan tahun jasate abadi kaya Fir'aun ya delalah diabadeni. Mergo nasi Quran zaman Musa tukaran mbek Fir'aun tenggelam, kemudian kembali muncul dawuh pangeran fal yauma nunajjika bi badanika. Saiki awakmu jasadem tak slametno. Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayat. Ben awakmu abadi nganti dina kiamat. Nggo bukti nek Quran iku bener. Saiki kowe sing Islam ora dadi bukti bener Quran. Fir'aun sing kafir. Nah, ya mulane wong Mesir ulama sering digojlok ulama Mekah. Gaya nak ngaji ngritik Fir'aun. Wong Mesir mangane barokah Fir'aun. Mergo ana wisata delok Fir'aun terus income masuk negara. Saiki wong Mesir untuk rezeki sebab sapa? Kok wong delok Fir'aun akhirnya Mesir ana duit. Paham? Wong Mesir gak terima ulama Mesir. Kowe wong Mekah ulama Mekah paling misanan mbek Abu Jahal perkara magel. Iku pangeran. Lha Fir'aun koyo ngono gendone, pangeran diabadekno fal yauma nunajjika. Ben ati nunaji nyelametno fal yauma ing dalem iki dina nunajjika nyelametno ingsun ka ing sira bibadanika awakmu selamat. Wong roh kabeh. Saiki Fir'aun ku delalah nggih selamat nganti saiki. Wis ku pangeran. Wis wae ya falu mayasa. Kita ora tau ora kersane pangeran. Wong sing pangeran dawuh ya samina. Wa tau nek paham jera paham. Wae sampai geman batah pangeran. Mulane kula nate ngaji sore teng mriki cerita. Sampeyan ora percaya delok teng kitab Rojak teng Ihya. Terus delok malih teng kitab Khilyatil Auliya kathah kitab-kitab sing terang. Termasuk wonten ben teng akhirat niku wonten dua orang dipanggil Allah. Dia sudah ribuan tahun di neraka. Bareng dicelok Allah, ijek dikerangkeng. Mbak Allah ditakoki, enak ning neraka cum. Waduh Gusti, gak enak blas. Bareng tahu bareng muni gak enak blas. Ya cung nang balik ning neraka, iku wonge melayu cepet menuju neraka, mara kerangkengane malah. Takoki mbek pangeran, cung kok melayu banter. Gusti kula mung kapok bantah dawe jenengan, maka saya tidak akan bantah lagi. Ngene aku sebuah tak ijazah ya berarti kono bun rokok sing tetep. Piye-piye iku satu-satunya cara kita mbuktekno nak gak tahu bantah napa. Pangeran Gusti kula mung kapok zaman teng donya nak jiran perintah bantah. Mulane niki kula boten bantah. Mlayu meron rokok buanter. Mergo kepengin nuruti perintahe. Akhirnya Allah gak mentolo haru. Ya sum gak usah terus swarga perkara. Ya tambah nurut ya. Iku jelas nggih dadi sampeyan takok carane mlebu neraka sing potensi diri dari pengiran yo mlayu nih. Sekali ana pengumuman monggo nek badhe mlebu neraka cepet. Sing tambah cepet berarti tambah samina. Ojo ngenteni kaya wong kafir ngenteni disaduk diglundungno. Lan kula yakin yakin nek wong alim guru-guru kita, buyut-buyut kita wong alim tenan. Mergo wong alim dhisik nek darani mlebu neraka diglundungno napa? Mergo gambarane Yasin kula bolak-balik mucal niku. Gambarane Allah teng surat Yasin niku napa? Wa ja'alna min baini aydihim satta wa min khalfihim sattan faghshaynahum fahum la yubsirun. Niku sing sedurunge napa? Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Terus fahya ilal afqan fahum mukmahun. Jadi tangane itu didakok teng gulu-guri. Terus dengkul kalian gulu dicancang. Terus fahya ilal afqan fahum mukmahun. Jadi dengkul loro itu ditemplekno teng napa? Dagu.
Sing janggut utawa dagun janggut terus dicancang mbek pangeran. Jadi ra iso mlebu neraka, isane ngenteni disaduk malaikat. Nak wong Islam mlebu neraka ngenteni diperintah. Lha iku sing semangat bagus. Perkarane samina. Paham ya? Mulane niki ijazah tenan, paham ya? Kula tanggung jawab. Lah kok sampean mlebu tenan ya ora ro. Tapi sanate ngoten nggih, sanate ngoten. Mestine nggih mboten nggih. Lah ya sanate ngono kudu cepet maju. Ya mlebu lah. Jadi berhubung napa gulune wis dicancang ambek napa faya ilal atqan fahum mukmahun. Wis kaya bal. Nah bentuk sing kaya bal iki persorong kiai kono nak darani diglundungno ning neraka mergo wis ya posisine wis kaya bal karek glundung. Mane niku jenenge faya ilal atqan fahum mukmahun. Nah, yang Islam mboten, kalau mlebu neraka niku ditawani kan mlebu. Nah niku tiang-tiang sing ngrasa saleh niku semangat mlebu minangka kafaroe zaman ning donya nek dikongkon napa ban. Nah, kalau maca teng tafsir Munir Syekh Nawawi Banten niku muga-muga riwayat iku rapati bener. Nek bener ya nyoro tenan. Wonten tiyang alim dilebokno swarga. Saged ngaji tiyangin. Saged ngaji tapi mlete atine atos. Niku dakwai pangeran, cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula mboten nate maksiat jenengan. Ora cung krana untuk fadlku, mboten Gusti krana amal kula. Mergi kula niku taat ambek jenengan, barokah taat ambek jenengan, kula mlebu swarga. Tenan ke taat mbek aku jare pangeran. Iya nggih Gusti, kula niku taat mbek jenengan mlebu swarga. Kira taat mbek aku, saiki ke marang neraka mlebu. Mboten Gusti, kula tiyang saleh jek mlebu neraka. Lah iya kira taat tak kongkon gak nurut, terus malaikat diceluk, lebokno neraka. Perkarane dikongkon niku gak nurut. Jadi kula punya dua hujah, kiat masuk neraka secara sehat. Iki wae carane pokoke nek dikongkon langsung napa? Manut. Mun ngandel kula, jajal mawon ndi. Wong mlebu neraka tenan protes kula. Sampeyan protes ning neraka ning swarga ora krungu. Tapi itu memang sanad yang saya baca. Jadi pangeran itu ternyata di akhirat pun orang salah jawaban itu masih disalahkan. Saat ini tiang do katut pahami Mu'tazilah, seakan-akan pangeran itu yang akhirat itu gak di otoritas, itu keliru. Pangeran itu robud dunia wal akhir. Jadi keliru kena anut paham Mu'tazilah, paham-paham semacam-macam. Orang kalau sudah di akhirat tuh amalnya terputus, sudah tidak bisa lagi. Lho pangeran yang akhirat tetap pangeran, nambahi amal yo oleh, nyalahno wong yo oleh, wong tetap pangeran. Pangeran kok mbok atur, tapi ya fa'alu napa? Mayasa. Ora iso pangeran diundangkan menurut undang-undang bahwa orang setelah meninggal itu tidak boleh ada keputusan baru. Ini sudah final, sudah MK. Sudah mahkamah napa? Lho pangeran kok dudono mahkamah konstitusi. Pangeran itu tidak kena hukum. Wong dunya wae pangeran akhirat. Pangeran ora kena hukum. Mulane jare Said Zabidi tenggene kitab Ithaf, fa innal amir la yatawajjahu ilaihil khitab. Orang yang memerintahkan itu tidak bisa kena khitab. Jadi ra iso misale ki nganggo teori fikih amatir ngongkon ora iso nglakoni. Itu sing ngongkon malah ora perlu ngakoni. Misale kula ngongkon, "Sen aku tukono sate." Ning gone perapatan jejeran. Ngongkon tok ora iso nglakoni. Lha ape ngongkon perkarane ra ape nglakoni, malah ngongkon mbokon. Lah suwe-suwe anggere anak kon menek cung-cung ngopenekno pelem, ya bapak sik no. Ngongkon tok ora iso apa? Anggere ngongkon ya ora melok kena. Lah pangeran iku sing gawe aturan, kok ane ya ora kena. Pangeran kok kena aturan. Mulane banyak cerita-cerita bahwa di akhirat pun Allah iso nyafaati mereka perkarane ya pangeran ora kena diatur. Itu disebut manggalladzi yasfa'u indahu ya tetep ana istisna illa bi. Nek Allah ngersakno ya ana syafaat. Tapi wong saiki iku usum anut paham kok wong nek ning akhirat wis final gak iso. Lha pangeran kok mbok warai. Sampai ning swarga ya ora aman pangeran. Sampai ning neraka ya ora aman. Ora iso menurut undang-undang bahwa saya di swarga itu mesti abadi.
Lho kowe misale abadi yo diabadikan, nek sing abadine gak kersa mergo kemletemu. Gusti kula mlebu swarga mergo taat teng jenengan. Ora jongke mlebu swarga iku fadholku. Pangerane sampe diterangno kowe mlebu swarga iku mergo fadholku. Mboten Gusti mergi taat jenengan. Ya wis nek taat aku saiki mlebu neraka. Mboten Gusti kula tiyang sae sing mlebu neraka lho ke bantah. Berarti gak taat. Gak taat dilebokno neraka kowe. Bukan sebenarnya rasa bantah. Neraka, oke Gusti, samina wa ta'ala mlayu. Engko wae panas ya bunga-bunga gak masalah, yang penting tetep. Soalnya oke. Itu satu-satunya solusi, mbok nang ngandel dulu. Karena itu sanad yang kita terima. Ya sanad yang kita terima. Mulane masyhur dongane wali-wali ku ilahi anta wa ana wis ra iso nerangno pangeran. Gusti jenengan tetep jenengan, kula nggih tetep kula. Mane wiridan tertinggi kan ilahi anta wa ana wa anta kula nggih kula jenengan nggih jenengan. Wis wiridan kula nggih kula. Jenenge atene kula nggih kula tetep musakhkhar, abdun musakhkhar, orang yang hanya diatur. Jenengan nggih jenengan tetep sing iso ngatur kula. Mane ada dua orang mondok, ini cerita hadis sahih. Dua orang mondok, sing sitok turu, rodok beling, sing sitok anggere bengi tahajud. Sekolah ra karuan. Angger kakake ora duha atau ora subur diwamu, bocah ora tau salat. Semono terus. Tapi sing dadi wali sing turu. Ternyata pangeran itu tersinggung diwakili cah iki. Mergo cah iku angger dikon gugah, dikon tangi diamono jare dakni wa rabbi. Aku ben salah wis urusanku mbek pangeran. Dadi malah sing turu kuwi pangeran. Wis tak aku salah urusanku mbek pangeran. Aku barno. Aba astani alayya raqiban. Mosok entuk mandat ke pangeran tukang kontrol aku. Iya aku tukang kontrol. Pangeran tersinggung, ora kira tak ora nabi kok ngaku dadi tukang kontrol. Akhirnya malah sing diangkat dadi wong bener sing perkarane ning pangeran. Sing iki semangat dadi pangeran, senengane ngadili wong. Ora kena ditebak pangeran. Mari kena dadi kiai soe mulang ngono ae ora usah ngadili wong. Ono sing ngaji kok turu anggap bae kok perang badak. Pancen solusine wong bingung ben jantunge slamet iku. Sing ora sapa nak kasuse akeh ya ketok iya. Wis rai-rai kasus wis sampe ngantuk. Nanti bang loro ta, Pak? Perang Badar kurang sakrale. Iku nyatane di antara nikmate Allah iku diparingi ngantuk. Itu qasikumun nu'asa amanatan minhu. Allah maringi ke ngantuk amanatan sebagai ngrasa sifat aman minhu sange Allah. Wong ngrasa ngantuk berarti uripe ngrasa makmur. Wong iso ngantuk hebat. Wong wedi iso ngantuk to, gak iso. Mangane to ngantuk saking ndak bleke saking tenange. Ya wis ngono pangeran. Lan wong alim-alim bingung kados kula. Kon disiplin ra iso wong alim. Perkarane roh Qur'ane nak ngantuk iku ya rahmat. Wong alim apa atur? Wah harus tegakkan aturan, disiplin. Wong iki ora wong alim ora iso. Wong roh hikmah napa kan? Terus pangeran ngersakno wong kafir iku ya mau diatur pangeran. Buktine Firaun sing dibenci pangeran iku diatur sedemikian rupa dadi aset ekonomine tiyang Mesir. Ngetokno bener Quran, mergo napa fal yauma nunajika bi badanika litakuna liman khalfaka ya Fir'aun awakmu tak selametno ben dadi teladan ila yaumil ya masa iki Fir'aun pun ribuan tahun yang lalu nganti saiki wong delok mumine Fir'aun iku cara uang takono menteri keuangan Mesir adol tasbih ambek adol Fir'aun duwe akeh tapi pangeran ra iso mbok salahno iku ya wae pangeran pajangan sing gawe yo mulane masyhur bareng ulama Mekah muangkel be ulama Mesir dilalah ulama Mesir itu haji iktikaf ning Masjid Haram dendam kanca cah iki dendam dilalah iktikaf ning bekas Darun Nadwa sing dhisik tempat DPD ini Abu Jahal CS tempat DPR nggo musyawarah mateni Kanjeng Nabi jenenge Darun Nadwa. Jadi Masjid Haram kan ana bekas omahe Abu Jahal Abu Lahab kan wonten pemugaran perluasan iki macam-macam sing dhisik Darun Nadwa bekas itu kan jadi masjid kabeh saniki.
Wong nak bulet, lala itikaf ini kono, seneng ulama Mekah. Tarif ayam makanin hada ke roh niki. Apa? Hada darun nadwa. Iki darun nadwa sing dhisik digo rebukan materi Kanjeng. Dasar ke elek itikaf so pas darun nadwa. Wong sing ulama Mesir, wah Mesir padahal wis dadi masjid, cara hukum kita tetep koyo 1000 salat. Lan kula teng Mekah yo ndake sering takok mek ulama-ulama Mekah. Sing bekase Darun Nadwa di mergo kula tetep menghindar wah perkara gitu. Nak kula roh, sampean kan gak roh. Nak kula roh dadi aman. Kula enggak pernah saya itikaf di situ. Sampean paling tahu paling. Nak bakat lalah ketemu. Lalah itikaf ning bekase to. Darun Nadwa sing dhisik diburebukan materi sinten? Kanjeng. Tapi orang sama cara fikih saya jadi masjid haram ya kabeh masjid haram. Mulane jadi perdebatan ulama. Masjid haram itu misalnya zaman Nabi taruh saja 100 meter persegi. Sekarang kan sampai ribuan meter. Itu ya perluasannya melibatkan nyingkirkan Umayyah Abu Jahal, Abu Lahab, macam-macam semuanya jadi masjid. Itu hukumnya pasti sekarang menjadi masjid. Dan saat Sayyidina Umar ditentang oleh warga Mekah, kamu menggusur rumah kami untuk masjid. Dari Umar, kue itu sing numpang masjid, ora kok masjid sing numpang kue. Nak masjid butono kue sing mire, dadi kurian dawuh sinten? Sayyidina Umar. Akhirnya diperluas. Setelah itu Mina yang enggak luas itu sama Arab Saudi diperluas, ada Mina Qadim, ada Mina Jadi. Terus kiai Indonesia moh mabit ning Mina Jadi, wedi rasa. Terus digojlok oleh ulama Mekah, anak Mina Jadi terasa kue itikaf masjid haram sing sekoyok 1000 salat ya kudu masjid haram zaman Kanjeng Nabi. Mergo nak guri-guri iku wis bekase omahe wong macem-macem. Padahal ning gurilah ya tetep itikaf ning masjid haram. Banyak nak masalah ngoten itu enggak pernah selesai. Dia contoh gampang masjid lah. Ada masjid di Beduan. Terus kirimnya masjid itu sapi tank WC. Kita akan berpendapat itikaf di situ tidak sah karena najis itu sapi tank. Suatu saat didesain ulang yang sapi tank jadi imaman, sing imaman saiki didadekno sapi tank. Terus hukumnya piye? Hukumnya piye? Hukum terkini apa hukum masa lalu? Tetap terkini kan. Nah hidayat ya koyo ngono iku. Iso wae saiki dadi pengimaman, sesuk dadi sapi tank. Iso wae kowe saiki mukmin sok ben dadi wong kafir. Iso wae kafir sok ben dadi mukmin. Tetep Allah ya falu ma yasha. Mulane kok donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Iku tuh ngono bayangno iku mau koyo robul bet. Saiki omah madhep ngetan. WC-ne pol kulon. Suatu saat ana pembangunan kepengin madhep ngetan. Nah, berarti omahe sing dhisik WC digorai. Sing digorai digawe. Sing roh sapa? Lah kowe ambek pangeran juga ngono iku tepak-tepakan. Terus kula ngenten iki ora oleh mleting, ditakdir ngalim semulang. Akhire ruhen sing wedi mbek kula. Suatu saat ruhen ditakdir mulang kula sing wedi soal. Itu terserah pangeran. Tapi alamat ulama uga kriting probleme kok. Oh, gak ono ulama kriting. Jadi kenate ulama kriting. Ulama tenan gitu. Ya sekedar kiai ono gitu, ulama jarang satu roh. Momna kritingnya sing ekstrem mboh mboten enten. Jadi iki kudu ngerti, mulane wong hati-hati, Allahu yaf'alu ma yasha. Ana kertas ditetir dicetak dadi mushaf, diambungi diminyaki. Ana sing kertas ditetir dadi gaple, bontang banting. Apa meneh wonge kalah. Yo wis sing rasa apa ya yaf'alu ma yasha. Wis ngono pangeran, mulane wong iku wis ya kudu nganggo ilmu hakikat. Mulane kok sekolah wonten iki wis dadi ulama ya ora tau bangga ya mau syukur iso ngaji, iso ngelem pangeran ngoten Pak seneng maca tasbih. Kalau dadi ulama bangga itu karena ngajarkan Anda baca tasbih, baca hukumnya pangeran. Soal hadun nafsi dihormati ndak itu ndak penting karena dihormati ndak itu sepele. Sepele banget. Niku min umurid dunya. Wong kok seneng dihormati wis ora bakal mlebu swarga. Ciri utama ahlul jannah itu tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Omah akhirat itu tak gawe kanggo wong sing ning donya ora kepen menangan. Lil ladzina la yuriduna tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada.
Mulane kula teng narukan teng budi-budi wedi tukaran mbek santri wedi. Kula sering ditegur mbek bojo kula. Gus dinane-ane nek tukaran mbek wong gedhe pede nek mbek santri kok wedi. Lho mergo aku nek mbek santri wedi dolen, mergo posisiku iku menang. Misale kula tukaran mbek Ruhin, mesti wong bener kula. Ruhin gak sopan, Gus Bak gurune kok diwaneni. Kula ini potensi dolim karena saya merasa di atasnya. Karena potensi dolim tak sepuro, saya elek ngene sepuro. Karena saya rawan uluan filar. Dan itu yang dicontohkan Rasulullah SAW. Ketika Nabi menertibkan pasukan di perang Badar itu, saking ya mungkin saking paniknya Nabi atau saking kesusunan itu, menertibkannya itu pakai sautun. Sautun itu semacam pecut, semacam tongkat komandan lah kalau sekarang itu. Delalah kebanteran nutuk zil batni, wong akhirnya tidak tapi zil baten. Pas niku tiangin lebih asik noto-noto, dia persiapan perang sampai agak bekas. Tapi Nabi ya ketika beliau mau wafat, saya takut hisab kata Nabi. Siapa yang punya hak adami pada saya, silahkan menghukum saya sekarang. Sebelum nanti gak ada hisab. Bilbatan maju, ya Rasulullah, engkau pernah mendolimi saya. Ketika anda menertibkan pasukan di perang Badar, ya, perang Badar, saya kena pukulan anda. Nabi, ya silahkan mukul saya. Sahabat mangkel tapi celek, masa Nabi apa dipukul? Ya celek tenan. Itu Rasulullah, karena Rasulullah nggak ingin menang-menangan pepe beliau Nabi terus menang-menangan mbek napa? Kiai saiki oh, tukaran mbek santri ini oh, maksud napa dinti. Mesti amatir, ora wong alim tak jamin. Wong alim ora ngarawani. Wong alim khas kan, mesti prilakune khas. Antara wong alim ngerti. Antara wong alim ngerti, tapi nak sak ngisore wong alim mungkin, tapi antara wong alim ngerti. Akhirnya Dzulfatan ketika sudah dikasih tongkat aso itu, sautun. Dzulfatan cek protes. Ya Rasulullah, dulu ketika engkau mukul saya itu saya pas tidak pakai baju, jadi sakit betul. Anda sekarang masih pakai baju. Coba baju anda dicopot. Umar tanya, Dzulfatan, ngisos aku ya? Gentine Kanjeng Nabi. Ora, mesti nuthuk Nabi kok kowe sak kowe. Wes apel tuh. Ya Nabi itu santai mawon. Perutnya dibuka terus faro'a bayadhobat nih. Orang tahu betapa putih perutnya Nabi. Ya barokah Dzulfatan. Barokah wong salah kira wong roh perutnya Nabi. Itu masyhur cerita kisah tuh masyhur. Barang perutnya Nabi dibuka, caniku ngambung petenge Nabi. Ya Rasulullah, saya tidak akan punya kesempatan ngambung petenge jenengan kecuali dengan cara demikian. Karena saya berharap lewat pernah ngambung petenge jenengan jimen untuk syafaat jenengan. Dan itu dulu juga ada hukum bid'ah. Tapi kowe rasa ngambung aku kan. Intinya itu betapa akhlak Rasulullah itu yang paling dikhawatirkan mendolimi sahabat. Lalu kalau cara tukaran mbek santri, mbek Mustafa, mbek Rukin, kalau tetap wedi kalau niku posisi saya menang. Kalau saya menang itu mesti potensinya do. Orang kalau di atas potensinya kan. Mendingan kalau tukaran mbek presiden atau mbek gubernur, malah pede. Berhubung musuh kula misalnya keren, karuan kula ndonga mbek pangeran. Butuh bala bantuan. Itu khasnya ulama, mergo tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Masane iki wong wis mlete-mlete, misalnya pengurus pusat debat ambek pengurus RT. Kita ini levelnya nasional kok musuh kiai RT. Mau menes struktur. Misalnya wong pengurus ormas sing pengurus kelas nasional kok musuh pengurus cabang kan. Kamu harus nurut saya secara struktural, Anda ini di bawah saya. Padahal tiangnya ngalim kula ya ora level ini. Ya orang-orang seperti itu kan enggak jelas. Kalau di tradisi ulama enggak ada seperti itu. Kadang sing cilik diridani pangeran, sing gede ra diridani pangeran, sing roh. Malahnya sampean aman, dadi muridku aman. Kemungkinan tak kongkon kecil, tak salahno kecil, tak barno Gusti sepunus. Antum mutlaqa cara Kanjeng Nabi merdeka wis urusane dhewe-dhewe. Ya itu khasnya ulama karena tadi tilkat darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Oma akhirat itu mau pantes digoni wong sing zaman ning donya ora kepengin menang. Ya semua ini khasnya ulama. Jadi ini semua khas ulama. Paham gitu, kalau suwon lewat ngaji niki sampean ngerti ya.
Wong kafir ya digawe pangeran. Ya ana gunane. Gunane iku mau kita ora tau. Salabah sing dhisik dilakopi hamamatal masjid. Ini ku merpati di masjid. Mergo ora tau ra jamaah. Bertahun-tahun jenenge salabah tukang jamaah sampai wong darani hamamatul masjid merpati di masjid. Suatu saat dia matur ya Rasulullah, kula niku nah agar jamaah aku kesusu mulai takoki kena apa bagian agar bar salam kok mlayu mulai dari bojo kula teng omah iku wudu. Saged salat nak ngenteni pakaian saking kula gentenan. Tapi Nabi ngendikan itu mungkin lebih baik ya salabah. Mun. Bareng ngoten suwe-suwe gak kuat yo ndongakno Nabi sugih. Jadi Nabi jangan-jangan itu tidak lebih baik bagi kamu. Tidak ya Rasulullah, kula pun mboten betah melarat. Ben Nabi didongakno sugih. Riyen hartane tiyang Arab niku wedhus. Di wedhus pertama iku wis gampangane loro telu. Terus wedhus sak cepet selingkuh to cepet lah pokoke walhasil terus. Wong pancen ora tau akad apa nikah wis pokoke cepet. Mane sing ora akad nikah ya koyo wedhus. Walhasil terus akhirnya anake akeh, wedhuse akeh mabenal jabal. Lan kula ngelingno tenan iki fatwa kula teng ngaji niki. Kowe nek lomo saiki mbung cek melarat, tak jamin wong melarat kuwi gampang lomo. Mergo wedhus iku zakate kan per 40 itu 1. Hitung ngene yo. Nek 41 berarti 20 lho. Misalnya nek 100 swidak 4. Wis gampangane per 100 iku berarti loro nek gamen. Berarti nek 1000. Pinten? 10 iki. 20. Salah bau di 4.000 wedhus. 20 ping 4 pira? 80. Akhirnya salah bau muni iki gak zakat pemerasan. Kok kalonge kakean. Mulane kula darani santri nek ben lomo bek kiai ini saiki. Saiki misalnya ana santri melarat duwe cempe loro atau dipitik jago loro, dijaluk kiai ini sitok oleh padahal 50%. Tapi nak di sapi loro oleh dijaluk sitok. Lho Mustafa mek kula lomo, ndek sepeda motor elek, tau tak guyoni, "Mus tak pek." Nggih Gus. Jajal misalnya duwe Fortuner, tak Alphard. Ya dekne dia Alphard terus ambek duwe Kijang lah misalnya. Innova, tak jaluk Innova ini mesti ra oleh. Padahal zaman melarat duwe pitik loro tak jaluk kabeh oleh. Padahal 100%. Zaman melarat tapi pitik loro aset. Yaitu tadi ketika 40 diambil 1 ketok sithik. 80 diambil 2 ketok sithik bareng 4.000. Oh Allah tersinggung, nabine darani pemerasan. Jadi sakjane tersinggung Allah ora perkara salabah medhit. Dekne komentari hadza laisa bizakat wa inna ma huwa kharat. Iki ra zakat tapi pemerasan. Oh tersinggung pangeran. Salabah dicap dadi wong munafik. Imane ora ditampa ila yaumil kiamat. Lan disebut wa minhum man ahada wa hala in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas soalnya terus falamma ta'atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum murid terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Pangeran ngecap munafike salabah nganti ketemu pangeran. Berarti dia munafik ila yaumil padahal dia tobat. Lu perlu dicatat salabah itu tobat. Tobat bareng Nabi direspon langit, Allah nurono ayat iku dene wedi tobat. Sowan Nabi katuri zakate. Oh Nabi doko gak gelem nampa. Jadi masyhur Nabi gak nampa sedekah sinten? Salah zakate salah. Sajane menangi tobat. Sampai ayatnya wa ma manahum antuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah wa bi rasuli wa la ya'tuna sholata illa wa hum kusala wa la yunfikuna illa wa hum kari. Gitu. Bareng Nabi ra nampa, Nabi suatu saat wafat. Abu Bakar diswani meneh. Salabah badhe zakat. Abu Bakar wong Rasulullah ra wani nampa, ya ra wani. Era Umar ya gak wani nampa. Mane medhit nak kepengin tobat saiki mbung rung sugih. Lalu kula seneng sedekah saiki mergo kula rung sugih. Wabot sedekah sugih. Harus saja ini sope tijarah 2,5%. Saat ini sope sekitar 26 juta lah. Kalau nanti ngitung ya, pokoknya ini sope tijarah itu 2 isruna miskolan, 20 apa? Miskol itu kalau digramkan itu sama dengan 84 gram. Itu kalau diuangkan sekitar 26 juta.
26 juta itu kalau 2% setengahnya sekitar 600.000, 620-an lah. Pinten? Nggih to nggih. Per 1 juta itu 20.000. Nggih. 2/5 1 juta itu piro? 20.000. Tiap 1 juta kan zakatnya pinten? Nggih to nggih. 2% setengah 1 juta kan? 25.000. Berarti tiap 10 juta 250. Berarti kalau 20 juta 500. Padahal saat nisab itu sekitar 26 juta. Nanti kalau hitung sekitar 620.000. Ya sekisarannya gitu. Karena emasnya itu 84 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, 4 kali 6 kan wis 24 gitu. Pokoknya sekitar 26. Pinten 2 pinten? Pokoknya sekitar 26 lah. Nah saiki duitmu mau 26 juta. Ngetokno duit 600.000 kan enteng. Mereka 600.000 kok duit jajan paling untuk HP Cina. Nak saiki duitmu 100 juta. 100 juta itu 4 nisab. Wis gawe 1 juta lah misalnya. 100 juta berarti 4 nisab. Berarti 600.000 kali 4 wis piro? 2,5 juta. Saiki nak 1 miliar. 2,5 kali 10. Berarti 1 juta. Kowe didik 1 miliar ngetokno 1 juta iku sabet. Wah iki kena tak nggo gawe konter anyar. Mergo duit modal, 1 juta duit modal. Lah nek 2 miliar 50 juta. Ya di bank tak zakat ora tak go ayo atau tak go macam-macam pikiran. Atau misalnya tak go bayari supir, bayari karyawan. Karena 2 miliar itu zakatnya sudah 50 juta. Sudah uang. Uang bisa dipakai modal. Malah eman. Atuk zaman 26 yuto zakatnya mau 600.000 kan kayak duit jajan. Nah, sekarang kalau uangnya 10 miliar. Berarti bro, mau kan tiap 1 miliar itu pinten? 2 juta setengah ya? 250 juta 1 M ya? Buatan setiap 1 miliar berapa? 25 juta kan? Lah anak 10 miliar 250 juta. Oh meriah kan? Mulane ke dora zakat, perkarane duitmu 10 miliar, paham nggih? Jadi saya menduga Anda ada zakat mergo uang Anda 10 miliar. Kan abot ngetokno piro? 250 juta. Wis kena go tuku Innova kan? Apa mergo melarat kira zakat? Aduh mergo melarat dimakfu. Mulane ke jogeman nyalano wong sugih gak zakat, luwe abot wong sugih. Mergo zakat itu terus ketok duit, ketok kharat. Lha iku pangeran. Mulane nak lomo saiki mung cek melarat. Sampai di desa miliar tak hukumi melarat. Zaman akhir di desa miliar itu saya melarat. Maksudnya ya orang melarat banget tapi ya melarat. Nak bandingannya Soros kan aja melarat. Jadi ku pangeran. Jadi ono tobat ra ditampa iku ono. Niku tobate sinten? Salah. Mergo Allah dawuh fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu sampai ketemu pangeran. Sajane sahabat itu tobat. Nabi Sugeng itu tobat. Tapi Nabi ra ditampa. Mergo Nabi seduka, pangeran yo duka. Artinya medit itu iso ditobati. Mergo salaba kepengin sedekah, kepengin zakat Nabi. Tapi cangkem elek ora iso ditobati. Mergo komentari Nabi ku pemerasan itu tersinggung. Allah tersinggung kekasih dikomentari. Mane hati-hati, salah omong hati-hati. Mulane cara kitab Sulam Taufik akeh wong salah omong dadekno mlebu napa? Neraka. Ya mau kowe misale masalah faro itu lanang wedok ya padha-padha anak. Lho sing ngendikan di zakat wis hati unsane pangeran, kok usah mbok lawan. Pangeran ngendikan ya samina. Wis ora paham Allah, pokoke warisane wong lanang ku loro, wong wedok sito. Ora paham Allah, pokoke ngono. Kalau bun rokok ora paham, meskipun kowe janggal lho. Imam Soleh bun rokok Gusti. Imam Traweh Gusti kula ora usah ngono. Langsung mlebu ae ora usah mikir Gusti. Tenane mosok Imam Traweh. Bun rokok ora usah ngono. Engko kelompok liya sing tukang sunah Rasul, Gusti kula nu paling promosi sunah Rasul, mosok mlebet. Kowe ora usah ngono. Kon mlebu wis mlebu ae. Paham gitu, terus semua yang semangat lah, pun rokok lagi yang semangat, pokoknya samina on rokok, digain rokok ya susah
Mangsa mun dadi neraka aku seneng ya mboten. Neraka iku tak gawe nggo nyiksa wong sing wani aku. Piye-piye khase wani iku bantah. Iki khase wani iku bantah. Khase nurut iku ora bantah. Saiki ning dunya wis ora nurut, mosok ning akhirat apa gak wis nurut ae, wis kon mlebu wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wali nerakane mriyang wacana napa? Bismillahirrahmanirrahim wa barik lana fi barzakina. Wakina. Oh, tetep sungkan nerakane sesuai sungkan. Nek neraka kan pakanane wit zakum misale. Kon mangan ya, mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Wah, nerakane mikir dah. Sesuai nangis Gusti ini mboten pantes niki mlebu napa? Akhirnya mlebu napa? Ada bengak-bengok, muni woda-wado, malah neraka semangat. Duh pangeran ora nyebut pangeran, malah woda. Waduh. Ora pantes mlebu swarga. Mane kula gadah kitab kata di antarane wonten sanad ada orang di neraka sudah ribuan tahun dia tetap wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Mahidat sing akeh welase dat akeh paringi. Terus Jibril diutus pangeran, Jibril kawula aku iku sapa? Jibril goleki ora ora. Akhire mbek Allah dituduhno, huwa fi qari jahannam, fi makani kadza wa kadza. Dene niku ning gone telenge neraka, manggone kecepit ning kene. Ewa semono ora tau ngeluh, tetep wiridan ya Hanan. Ya Manan. Bareng ketemu Jibril takok, "Lho kowe mlebu neraka kok ejek wiridan ya Hanan ya Manan?" Jawabe tenang. Ya masa aku mlebu neraka hubungane apa mbek apa? Allah tetep Manan, Allah tetep Hanan. Allah udat sing akeh welase, tetep ora ono ndak welas kaya Allah. Akhire be Allah ditimbali ning swarga ditakoki, kowe kok isih wiridan ya Hanan ya Manan? Wa halil Hanan illa anta wa halil Manan illa anta. Sedat sing akeh welase nggih namung jenengan. Ya sudah akhirnya masuk swarga. Ya logikanya gampang, sampai muni waduh-waduh itu nyeluk sapa. Itu kan kalimat yang enggak jelas duntrungannya. Nah tapi kayak nak muni ya Hanan ya Manan kan jelas nyeluk pangeran dan pangeran tetap pangerane dunya lan akhirat. Saudara itu akhirat semuanya selesai, tidak bisa pangeran tetap Rabbud dunya wa Rabbul akhirat. Dan Allah punya sifat yang tidak bisa dihanguskan akhirat. Yaitu Allah di sifat yaf'alu ma yasha. Ora iso Allah mbok warai. Ini sudah akhirat Gusti. Aturannya adalah semua keputusan final, enggak boleh peninjauan ulang. Lha bangkune Allah MA di sidang none MK tapi ono peninjauan pangeran coba warai. Ini sudah tidak boleh ada peninjauan ulang karena semuanya sudah final. Ora iso Allah tetap yaf'alu ma yasha. Mulane ahli sunnah itu ya fleksibel. Ya ana wong mlebu neraka diltokno ning swarga. Ya terserah pangeran. Cuma ora usah bakas ana swarga dilebokno neraka, kok ora siap. Ya ora usah bayangno sing elek iku. Tapi nek neraka dilebokno swarga kathah. Mergo KTP-ne KTP swarga. Cuma nakal akhirnya di penjara teng. Tapi jenenge penjara kan mesti metu. Paham ya? Sampeyan kudu yakin enul yakin nek pangeran tetep ya falu. Ya sa. Mulane pangeran ke iha. Allah yo cerita ning neraka khalidina fiha, tapi Allah ngendikan khalidina fiha itu sebenarnya faminhum syaqiyyu wa sa'id. Fa ammal ladina syaqu fa fin nari lahum fiha zafiru wa sa'id. Khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa rabb. Wong ning neraka selawase-lawas. Iki ana istisna ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa rabb. Ya pangeran tuh kayak istisna ning neraka selawase-lawas kecuali apa wis ngersa. Tapi kira usah bayangno sing wis mansus, misalnya wong kafir deles tetep kafir nganti mati. Kita kudu yakin ning neraka selawase. Mergo iku mansus. Mansus shorihan fil Quran eksplisit nek dene finari khalidina. Nak kita iku mukmin, masih ana wong liya darani kita kafir, kita tetep mukmin. Sing darani kita kafir ora pangeran, enteng yo. Kowe darani kafir susah pisan ki yo goblok. Darani kafir manusa kok. Kalau sering dijak debat yang sing ekstrim. Tapi perilaku mereka itu kafir, Bapak. Orang kafir enggak diampuni dosanya. Ya malah bener lah saya ngomong kowe. Cara kowe pangeran ngomong ngono dadi pikiranku, kira pangeran ae. Wis sak muni-munimu ae. Menang deh. Kowe kira pangeran ae sak muni-munimu. Iso wae kowe ngukumi aku kafir, cara pangeran kowe sing kafir, sing rasa omong padha ora ora. Tapi padha bro swarga pantes aku ngapal Al-Qur'an kowe ora.
Ora ono critane wong ning atine ana Quran, neraka doyan wis iku nase Kanjeng Nabi. Fa innal wa la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Jadi dihukumi manusia tenang ae ora pangeran kok mlebu ati. Dia ora pangeran kok mlebu ati. Jadi masih yo kita yakin swarga iku selawase neraka selawase tetep anut istilah pangeran teng Quran ana istisna illa masya faminhum syaqi wa sa'id fa amal ladina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa syahid khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa masya kecuali sebatas Allah ngersano ya wis wong ngersano ya wis. Nah, meskipun kita tidak berani ngomentari wong kafir ada kemungkinan masuk swarga mergo mansus mlebune neraka wong kafir khalidina fiha iku mansus jelas ning Quran. Tapi nek wong mukmin kan mansuse malah mesti mlebu swarga. Meskipun akhirnya sebagian itu wow kon ning neraka sih. Asal ke semangat mlebu tanpa bantah insyaallah. Pokoke syaratnya mau nggih nek mlebu sing napa? Semangat. Roken wis siap semangat ya. Tak seperti itu. Ah cepet kan. Tapi ojo ngejak aku. Wah, anggap lari pagi to. Aku derek Gus ora. Mau kan harus. Gue dhewe wae. Paham ya? Jadi pokoknya sing semangat ini jelas. Jadi sampean nak agak percaya dulu tentang kitab Hilya atau Isya di antara rahmati Allah teng wong sing teng neraka niku nggih kan teng swarga bareng ditakoki Allah. Kowe nek neraka enak jong, mboten Gusti, repot lara kabeh. Tapi kene donya sering nyulayani aku. Nggih Gusti. Ya wis saiki balik nang neraka melayu nih. Melayu marang neraka, mboten melayu mirip. Lho kok kenapa kok cepet-cepet kula teng donya mun kapok mbantah jenengan, maka tidak saya ulang lagi mbantah jenengan teng mriki. Pangeran harus dilebokno swarga. Itu satu-satunya riwayat. Ya itu kita punya riwayat itu. Kecuali sampean ada kemungkinan lain bersuara orang ono rawan nih orang ono sanate, wis ono sanate risiko. Tapi kita ora siap lho tenan. Jadi paham ya, jadi kudu yakin gitu. Pangeran itu Rabbud dunya wa Rabbul ya, jadi teng akhirat lah Allah tetap duwe hak yaf'alu ma yasha. Jadi kok pepe ning akhirat terus amal sudah tutup semua karena sudah di akhirat. Memang orang setelah su'ul khotimah itu tidak bisa ditolong, itu kafir yang seolah lagi yang asal dia mukmin. Mukmin itu ya mukmin amanah billah wal yaumil akhir. Ya mukmin itu ya mukmin. Kemudian dosa besar itu tidak bisa menjadikan orang itu menjadi kafir. Jelas Nabi ngendikan mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Sahabat yo tanya wa in zana wa in saraka, meskipun pernah musuhnya masa lalu, pernah zina, pernah maling, Nabi wa in zana wa in saraka. Karena zina dan maling itu tidak menjadikan orang kafir. Tetap ya ono hisabe tapi tidak menjadi kafir. Lah nek wong zina, wong maling dadi kafir. Wah berarti syaratnya Islam itu kudu ora tau zina, fil mati ku zina. Berarti wong kafir sing kadung tau zina. Ora oleh masuk Islam, Gus kadung tahu zina yo kacau kabeh. Meskipun kok yo ana hisabe. Di semua dosa itu ada apa? Kecuali diampuni Allah. Lagi-lagi kecuali. Allah ya fa'alu ma yasha. Ya wa salaba sing khusyuke ngono suul khotimah. Sayyidina Umar sing tahu wani Kanjeng Nabi husnul khotimah. Khalid bin Walid pembunuh sejati. Dia sing mateni para sahabat ning perang Uhud. Malah husnul khotimah dadi panglima perang sing nggawa izzatil Islam wal muslim. Salabah tukang ning masjid gak tahu pot jamaah. Malah dadi suul khotimah. Mulane ora usah dewa-dewano, wis pokoke jamaah ning masjid apik ya apik, ora usah mbok dewa-dewano wis biasa ae. Wae jamaah-jamaah anak aras-arasen wis kadang-kadang ora pipi ora fardu ain. Cuma anak kadang-kadang ya sering, kadang-kadang kok sering. Kadang-kadang kok sering yo aneh, kadang-kadang kok. Tapi nek terlalu semangat kok dadekno jamaah fardu ain yo keliru. Ora fardu ain kok mbok fardono. Nang hadis sahih ana wong ya Rasulullah kula niku tiyang sing gadah wedhus teng hutan. Kula niku senengane kula ngurusi wedhus. Nabi ngendikane ya masuk kowe dhewean pas ngurmat wedhus meneng Tegal ya ana adzan sing buanter.
ben jin-jin setan pinggir melayu kabeh. Ya kan maksudnya kan salat dhewean cukup adzan. Ya ora nabi maksud. Ora. Waya salat kudu mulai ya ora nabi ngendikan ya ora suwe adzan ning kono. Nabi itu gampang. Tapi kan adzan tetap. Mulane dhewean lah kesunatan apa? Dan malah nabi guyon ke setan jin sing krungu suara muadzin iku melayu kabeh. Pemenang suarane elek tambah melayu. Cara kula adzan kesunatane suara elek iku potensi setan melayu itu tinggi. Terus potensi sing turu yo tangi, suara apik malah marahi. Riyen teng desa kula iku ana wong adzane elek ra karuan. Niku badhe dipecat kok tenang, jalu iku sing mari wong tangi ya. Dadi wong krungu mesti mangkel. Dadi wong ngantuk wis langsung elek tenan suara ya. Ya sajane normale kesunatane adzan sing suara apik, tapi nak wong elek-elek ini suarane apik kan malah ngantuk. Saiki jual ae ben sing suarane elek ben sing ngantuk. Wes repot tenan saiki. Jadi Nabi biasa mawon nggih. Artine piye-piye jamaah niku ya nabung ulama darani ono sing darani fardhu kifayah, ono sing darani sunnat muakkadah. Nah cara Fathul Qadir iku sunnat muakkadah. Nah cara umume ulama darani fardhu kifayah. Fardhu kifayah ngira ono sing wis nglakoni ya sakota anil bagi. Liyane wis gugur. Monggo to. Misale wong jamaah kabeh, polisi jamaah, sing ngurusi medis jamaah, sing ngurusi ning ICU jamaah. Bareng oksigen entek lagi jamaah. Balik wis mati yo. Ngoperasi pasien tong jamaah moro masjid sunah rasul bariku balik. Loh kok mati Kang tadi? Ditinggal jamaah kok mati kan tadi akan kena. Lah wong kudu ngaji ya jamaah iku sunat tapi ora usah berlebihan. Wong sing ana tugas luwih penting ya ora usah jamaah. Termasuk ngurmat pasien, ngurmat wong tuwa. Di fikih itu ada babun min adzharil Jumat. Jumat sing wajib ana uzure, masuk ngurmat wong loro uzure Jumat. Menawa wong operasi. Operasi tinggal jamaah. Pasien wis dioksigen tinggal. Wong karwan ning ICU wis klerek-klerek tinggal jamaah. Balik ya terus lho. Mati kabeh. Enak. Jadi sekunane kuno ya ana ilmu, lane ulama warasatul anbiya. Dadi sing warise nabi ulama, mergo ulama sing maca akeh. Hadis jamaah diwaca, hadis ra jamaah diwaca macam-macam. Lane ana salat khauf. Salat khauf iku salat sing separo makmum nabi, separo kon ngumpuri nabi. Mergo njaga nek nabi diserang. Ku nunjukno nek kabeh rasional. Ya padha saiki ora ana musuh, tapi mungkin dokter nunggoni pasien, polisi jaga keamanan, tentara. Lah anak nuruti, misalnya kayak anut, oh ini paham anut Wahabi, Wahabi ning Mekah. Malah ning Mekah para meneh. Imam do salat, askare do gelantungan ning Ka'bah ra salat, mau ita itu ngalor ngidul. Ora apa salat pisan, sunah Rasul salat. Saiki nek pas do jamaah ning Mekah, askare melok jamaah to. Ora. Kemudian numpang Joko Hajar Aswad melaku ita itu ngalor itu. Orang kadang yang mikir piye ra jamaah. Lah iya sing mbokno tuh Mekah dhewe nyatane profesional askar Joko Ka'bah yo. Ora jamaah. Mbok jamaah iki ra roh. Pokoke pas iku ya semua mlaku tok. Nggo pentung ngalor ngidul. Wis kunane kuno agama wis ngene iku, wis macam-macam. Riyen pas salat khauf Nabi nggih. Wis pokoke nek sunat nggih sunat, nek fardhu kifayah nggih fardhu kifayah. Cukup fardhu kifayah dadi fardhu napa? Allah bolak-balik imami jenazah teng daerah kula. Salat pertama diimami, nek kula nggih sering untuk bagian salat terakhir diimami Gus Bang. Wis bar wis sakmunake kon salat kabeh. Mereka agar sono sing lakoni nggih mencekap, ora usah berlebihan. Pokoke agar fa'ala wahidun minhum atau min ahlil kifayah ya saqata anil baqi. Dadi fardhu kifayah agar ono sing nglakoni ya wis saqata anil baqi. Kaya nontono hilal Ramadan sono sing delok kok roh ya liyane ra usah delok, cukup kabeh apik delok. Soalim jebule timo delok TV. Seram itu. Jadi biasa mawon. Pokoke sing ora wajib ya ora wajib ila yaumil
Ya, karena hukum ini sudah tidak mungkin rubah. Rasulullah pun kabundut, pun wafat lah, pun intakola ila rofiqil ala. Bahasa sopan itu sudah intakola ila rofiqil ala. Ketika Nabi sudah ketemu pangeran, itu al-yawma akmaltu lakum dinakum. Agama ini sudah sempurna. Yang enggak wajib ya enggak wajib ila yaumil. Ya, meskipun kita sepakat itu fardu kifayah dan fadilahnya luar biasa. Tapi kira saudara ini fardu ain. Nggih, karena tadi fardu ain ini jaga nyawa mbek akal. Termasuk dokter itu tugasnya jaga. Jadi sing operasi ya monggo terus operasi. Cukup operasi ono adzan terus leren. Moro masjid sunat tahiyat masjid jamaah. Bariku balik pasene mati. Oh, malah bangga mati syahidi. Matine pasti tinggal apa? Jamaah. Wah, ora syahid apa. Kira-kira malah damu pangeran wong kok gobloke ngono. Ya riyen contoh gampang salat khauf. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu mi waraikum. Nabi nak pas sujud itu malah ada sahabat yang enggak boleh sujud dan harus siaga satu melihat ke arah musuh. Fa idza sajadu falyakunu miwaraikum terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu fal yusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahum wa aslihatahum. Karena sahabat itu sangat ingin makmum Rasulullah yang sudah makmum rakaat ula harus bubar kon salat munfarid meneruskan sendiri. Yang tadi rong rasane makmum Nabi kon maju jadi makmum tapi salatnya mau sak rakaat. Yang jamaah yang lainnya disuruh munfarid atau fikih mufarokoh. Mergo akhirnya kok nyelip Nabi. Jadi oleh sholat nyelip imam kondisi darurat itu oleh. Jadi sarokaat makmum Nabi terus niat mufarokoh terus Nabi diselip. Selesai terus jogo Kanjeng Nabi. Mergo nak kira jogo kuatire Nabi diserang. Musuh melani faida sajadu falyakunu mewaroi. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahu lasihatan. Dewe pangeran waddal ladzina kafaru law tadkhuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna 'alaikum mailatan wahidah. Orang kafir itu sangat ingin wong Islam itu salat bareng, jamaah bareng. Mergo nak salat bareng, jamaah bareng iso diserang serentak. Makane kira usah jamaah bareng, ana sing ngadepi musuh. Lah saiki musuh iku ora ono. Tetep jamaah itu penting. Tapi kan tujuannya ben nyawa selamat. Lah saiki nak dokter operasi nak jamaah cak cilik turu ning gone dhuwur, ibuke jamaah mulai jeblok. Alhamdulillah demi jamaah dong gak jeblok. Yo, tadi kudu ro, tadi ngaji yo ngaji, jadi jamaah yo penting, tapi ya kabeh ono. Tapi aja terus kok kowe terus muni kadang-kadang nih prakteke blas maghrib tok biasanya. Musala desa selangganan paling rame niku maghrib. Liyane maghrib mau loro telu zuhur iku blas. Padahal musala mati nak zuhur kathah. Oh, kathah banget. Mati pendak apa? Pendak apa? Saake salat zuhur. Nasib elek kok salat zuhur. Rata-rata mati zuhur ya. Paling populer salat niku maghrib. Ngomong sira salate biasanya nak maghrib. Salate mangkat. Bojone salat Id. Sing ra poso lawe salat. Oh, nasib paling apik salat Id. Oh, jos tenan iki. Wong fasik, wong tatonan wong ora salat berangkat kabeh. Jos tenan. Nglakoni kesunatan kabeh nganggo minyak pokoke sempurna. Jadi salat sunat sing perlakuan istimewa itu. Kulo sering ora salat Id. Ya gara-gara iku, oh sing nyelati wis akeh. Ya mun kiai ini. Kalau nanti rasulat itu mengkali ngeling lojok kiai. Takut. Gus rasulat. Apa sing rasulat sudah salat? Ada ngomah wae aku. Sesuk ra mentolo bareng wis komat itu kalau salat teng guripol. Kok salat Gus? Lah sing rasulat kok ngarep. Sing biasa kerja teng luar-luar. Kok salat kok ngarep? Biasa ra salat Gus, mumpung salat bagi tenanan. Wah, repot. Iku nek orang fikih fanatik salate rasa go dhisikno sunat ngalahno. Jadi kenane ada kasus di Rembang. Ada orang itu bikin aliran fikih murni. Jadi gak nganakno traweh. Mergo traweh itu sunat. Jadi sing traweh dipidatoni. Bapak-bapak, ibu-ibu
Apa di antara kalian ada yang dulu lama enggak sholat? Nggih, Pak. Nggih. Monggo sakniki mboten sholat tarawih tapi kodok sholat wajib. Mergi jenengan nglakoni sunat tarawih mboten ditampi pangeran, go cek ditanggungan wajib. Berarti yang kedua lho udene mimpin sholat kodok. Ulama nentang yo ora wani masuk akal. Orang nentang mesti bubar aku dikandani ngono cara jenengan seputikus. Ya enteni 3 dina nek cek mlaku ya hebat keramat berarti dene. 2 dina bubar dagep traweh aneh. Tapi sebetulnya secara fikih benar, memang orang nggak boleh melakukan kesunatan padahal punya utang apa? Wajib. Mulane ning dunya ku ya angel tenan. Kowe mau debat perkara traweh 8 ambek piro? 20. Kowe iku berarti malah ora pati ngalim. Mestine perdebatan wajib mbek sunat sih. Ayo orang-orang yang puluhan tahun yang lalu nggak sholat, kemudian sekarang sholat. Menurut Anda wajib qadha apa wajib traweh? Wajib qadha kan? Boleh nggak melakukan sunat padahal wajib belum? Harus mendahulukan. Lumayan, 20 rakaat itu segenteni pirang sholat. Sesuai mami tak celok, tak gosok. Iku ya alim tapi separuh. Sholat tarawih 2 rakaat salam, lah nek qadha maghrib piye? Iku sing bejo subuh. Lah nek zuhur kurang, nak maghrib. Ya iya misalnya diniati qadha nak maghrib piye wong tarawih mau metodene 2 4 rakaat sing bejo zuhur, 2 rakaat sing bejo subuh. Maghrib ora keduman bagian kan? Masa ngondoki maghrib disolati 2 rakaat. Nah, secara kula saran kula guys biasa ya tarawih cuma disarankan selama ini bapak kula nggih fatwane nggih orang yang lama ndak meninggalkan sholat itu pokoknya tiap sholat disuruh 2 kali. Subuh ya 2 kali, zuhur 2 kali. Misalnya merasa 10 tahun ya lakukan itu 10 tahun itu gak masyakoh. Kalau sehat sekali ya 2 kali, berarti setiap satu sholat 3 kali. Dan boleh sholat setelah subuh karena ini ada sebab muqaddim, sebab mutakot. Yang nggak boleh sholat setelah subuh itu kan tanpa sebab, disebut naflul mutlak. Tapi kalau ada sebab misalnya orang mati atau apa, qadha itu boleh. Jadi bar asar, bar subuh itu nggak boleh sholat itu kalau sunat mutlakoh. Ya tapi kalau untuk sholat jenazah atau sholat yang ada sebab kados qadha niku napa Bu? Cara kula nggih ngoten aneh-aneh. Tapi yo masuk akal. Ini kata sempurna tapi mau sedina tok. Hari kedua kontroversi terus tutup. Apa? Terus sing gerakan kula menawa ya sik urip. Wong ora keramat aneh-aneh. Ora awet, wong ora keramat itu ora awet. Tapi ya wow, secara hukum itu benar. Kita memang harus menyarankan kalau kultum atau apa ya dieling lah. Maksud tarawih tok semangat tapi ngodo ini sholat fardu boten apa semangat. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim wa idza waqa'al qaulu. Wa idza waqa'ala nalikane tumiba apa al qaulu apa titah pengucapan alaihim ing atase kufar. Hakka tegese dadi nyata apa adab siksa. Ayan jila ingin turun apa adab bihim kelawan kufar fi jumlatil kufar ing dalam pira-pira golongane wong kafir. Soban awes waya ana adab iki dawuh Allah ning akhir kiamat ning akhir dunya. Soban ning akhir dunya iku akhrajna mongko ngetono ingsun lahum kedhe wong akeh dabatan ing siji kewan rumangkang minal ardi sanging bumi. Somben di antara alamate kiamat niku somben ana kewan sing metu saka bumi sing iso omong tukal limuhum. Kang iso ngomongi apa dabah hum ing annas tukal limu. Tegese ngomongi apa dabah al maujidina ing pro-pro sing maujud sing wujud saat iku khina furuji analikane metune dabah. Tabil arabiyati lan bahasa Arab. Takulu ngucap apa dabah lahum maring kufar atau lahum maring al maujudin. Min jumlati kalamiha iku setengah saking jumlah atau bagian dari sing diomongno dabah annas sanging kita iku ngene innan nasa sak temene manusa kufar Makkah wa ala qiraati Fatih Hamzati annalan ing atase anna sanging kita innan nasa kufar Makkah tegese sak temene kafir Makkah wa ala qiraati Fatih Hamzati annalan ing atase qiraah sing maca hamzah annat sebagian qiraah kita napa akhrajna lahum dabbatam minal ardi tukallimuhum annan nasa qiraah kita annan nasa. Nah sebagian qiraah napa innan
innan nasa. Lah nak kita anut qiraah sing annan nasa tukot daru dan kira-kira napa al-ba'uba ba'da tukallimuhum sausi lafat tukallimuhum berarti akhrajna lahum dabatam minal ardi tukallimuhum ai bi annan nasa. Nggih mergo ora mungkin ana anna kok sedurunge ora ana huruf. Nggih dadi nak tukallimuhum bi annan nasa ana ba sing muqaddar, ana ba sing napa muqaddar. Tukot daru dan kira-kira napa al-ba'uba ba'da tukallimuhum sausi lafat tukallimuhum. Kanu ana sapa nas bi ayatina lan pira-pira ayat kita la yukinu ora padha iman sapa wong akeh la yukinu nek ora iman sapa wong akeh bil Qur'an iklan Qur'an al mustamili kang mengku alal ba'si ing atase tangi sang kubur wal hisabil hisab wal iqabilan siksa. Dados ngaten ngendikane kanjeng Nabi teng hadis dabah mriki sing jimpen metu niku ontane Nabi saleh sing disembelih kuda. Dados Nabi Solan gadah mukjizat unta sing metu saking watu. Terus unta niki disembelih kalian kaum Samud. Ya fa'aqarun naqata wa atau an amri rabbi. Nah niki justru kula napa sebut ini fa'aqaru hayu fatam tama alaihim rabbuhum bidzambihim fasammaha. Naqata wa subiha terus fakadzabuhu fa'aqaruha fatamtama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwa. Lah ontane Nabi saleh sing riyen disembelih kudar niku pokoke balane kaum Samud niku jeng ben medal kubailasa. Terus onta niki saged ngomong ngomentari na annana sakanu bi ayatina la yuqin. Jadi kados ngaten iki nggih samina wa atona. Sekira paham lah piye carane onta ngomong terus padha wae. Manusa iku goblok. Nak ana crita srengenge metu ka kulon, piye carane srengenge kok metu kulon? Lho Mas yo saiki metu ka wetan kok ya ora ora carane blok goblok. Apa saiki menu? Lha padha. Saiki kewan omong piye carane? Lho Mas yo kewan saiki bungok-bungok ala kewan kok ya ora roh. Cara. Wong padha ora roh kok protes. Wong udah gaya tok. Piye carane? Kewan kok iso omongan bahasa Arab? Lha saiki masuk saiki kewan bengak-bengok kowe roh carane gawe kewan bengak-bengok. Roh ta ora? Padha ora roh ya. Lah nek padha ora roh mau nyekseni innallaha ala kulli syai'in. Zaman kewan normal ora iso omong kowe ora iso gawe, sing iso omong kowe ora iso. Lho padha ora iso gawe nek kok sing sitok protes, sing sitok ora. Iku saking gobloke wong tak saking kafire wong. Yo gablok campur kafir. Lah kita iku alhamdulillah dicek pinter. Yaiku mergo muni samina kadani pangeran wae. Soben kewan iso omong, nggih Gusti kula percados. Soben kewan bun rokok, nggih percados. Wis wae muni percaya wae pokoke samina. Nak menawa barokah percados iku pangeran Haru dilebokno. Tapi nak kowe tenane Gus, kandhane ra ngandel wong apa. Pokoke samina wato. Wis pancen ngoten. Korean sahabat itu pernah ada khitab, menurut sahabat gak rasional, protes. Ini loh, sing lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Dosa iku cek mbok omongno cek ora, senajan to dosa mok gumrenjet ning ati wis dihisab. Akhirnya sahabat protes, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang biasa, disuruh jihad biasa, tapi kalau di ayat ini berat sekali, masa gumrenjete ati sudah ada bisa. Terus Nabi duka, soalnya kulu samina wa atona. Wes kowe ora paham lah kowe muni samina. Akhirnya terus niku. Terus kau muni samina wa atona gufranaka sak teruse rabbana wa ilaikal masir. Bareng wis nurut muni samina wa atona, Allah memberi keringanan la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Saiki sampean tak takoki, kira-kira mlebu neraka sampean kuat ta ora? Ora kuat. Mestine Allah ora bakal nglebokno kawulane ning gone barang sing ora kuat. Mulane muni samina wa atona. Allah pirsa nek kita ora kuat mlebu neraka. Ya ora kuat nampa perintahe sing abot-abot. Tapi gara-gara kowe protes, ini ndak rasional Gusti. Lah itu mari pangeran tersinggung. Pangeran kok mbok takoki. Jadi misalnya kula ngutus, "Khen, musala iki angkat." Terus Rukin muni ngene, "Wah, ini gak rasional, Gus. Musala kon ngangkat." Berarti bantah. "Oh, aku butuh roh kepen roh Rukin nurut." Pokoke diangkat. Lah, engko nek Rukin wis ngangkat aku ya roh nek ora kuat. Butuhku mau kepen roh kowe iku nurut. Jadi pangeran itu kadang ngutus mau butuhe kepen roh nak wong iku nurut. Ora penting ge kuat ora penting. Salate mosok bener. Wis saiki salate ku nyembah pangeran apa kepen mlebu swarga tak takon. Ayo ke nyembah pangeran apa mlebu swarga? Nah berarti kan nyembah pangeran kan kompensasi kan.
Boleh kompensasi kaya BLT ngono iku kan boleh. Jare nyembah pangeran. Nyembah pangeran kok kepengen sholat. Ya tapi pokoknya kon sholat ya sholat. Sembah pokoknya ora paham mesti tampa Allah ora ya Allah ben kok pokoknya kon sholat ya sholat. Wis ora usah mikir macam-macam wis. Malane kan muni napa ya hafayu firu lima yasa wa yadifu mayasa wa ala kulli syai'in terus aman rasul bima unzila ilaihi rabbil mu'minun pokoke iman kullun amana sak teruse terus rasul wa qalu sami'na wa ata'na soe Gusti mun sami'na wa ata'na gufronaka pokoke sepurane sing kathah Gusti nak salah sementing kula sami'na wa ata'na tapi nak salah nggih sepuro ngono ae pokoke ketokon pangeran nggih Gusti tapi nak salah sepuro lho ngono nggih perjanjian wis. Terus akhirnya pangeran Haru terus dibatal la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Jadi sebetulnya kalau kita samina wa ata'na itu apa pirsa kalau kita ini tidak mampu mlebu neraka itu kita tidak mampu, gak kuat. Lah baru kaya kuat insyaallah diwelasi pangeran. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Terus Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Janganlah kita dikasih beban yang kita tidak kuat. Perintah Allah kowe nglakoni kabeh ora kuat, kowe mlebu neraka. Ora. Akhirnya sekondonga wa'fu anna wa firlana warhamna. Ya ampun itu filsafatnya kita ngaji seperti itu. Saiki sing ngaji ngene iku darani bid'ah. Sing ora roh maknane dienggo kegiatan wis padha dene terus. Nah, jadi itu filsafat ngaji yang luar biasa. Nabi itu begitu bangga untuk hadiah akhir surat Baqarah. Ya dawuh Kanjeng Nabi, kabeh nabi ku ora ngarang untuk hadiah kaya aku. Yang disebut Nabi ku akhire surat napa? Itu hadiah saka Allah. Iku wong urung salah tapi wis digawe carane solusi nak suatu saat salah. Iku Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Jadi kau coba waca pas tahlil tok, nak sing penting mbok waca pas tahajud. Malah tahajud ora maca, nak tahlilan. Nak tahlilan bebo nangis pas tahajud malah ra nangis. Lu ketok nak amale ku riya aneh-aneh wae. Wis biasa ae, iku rasa berlebihan gitu. Terus niku kalimat thayyibah sing diajarno para ulama, maca ideale tentu pas tahajud. Tapi nek ana maca pas kumpul-kumpul ya asal mawon. Maca kalimat thayyibah ora oleh. Tapi nek berlebihan ya ora oleh. Bangsa berlebihan itu ya ora oleh. Mulane sering diundang tiyang, Gus bapak kula mati, Gus. Kula suwun rawuh acara atakoh somadia. Lah maca kula ping pira? 1.000. Waduh. 1.000 dapat ning bak isine jagung. Tak delok can nom-nom krawu isor. Yakin gak sitok-sitok sak krawuan. Kok cepet banget. Anake nangis pancen iku bapake. Sing wong liya. Kula mboten teko. Gak teko, bapakmu kok penyelametno aku. Waca dhewe ngene. Masalahnya apa? Bid'ah ya ora perkara bid'ah. Sing kowe kurang ajar, wong sing kepen selamat bapakmu kok anake ngongkon wong liya. Aku teko, tapi syaratnya wong awam-awam sing macakno bapakmu sampe nek bapake mati kayak kudu teko. Oleh maca ya mbok jiwai kok pas bapak mati. Mboten saged ora beli lan waca dhewe. Lho kula eling bapak kula niku gak ada bapak namanya Mbah Nur Samrin wasiat nak kabundut kon macakno kulhu ping 4000. Niku bapak ngutus kula, bapak, adik-adik kula, dulur kula. Ya alasane bapak yang ngoten. Wong liya maca ora dijiwai lah, ora bapake ora mbae. Mandi yo diwaca anak-anake dhewe. Memang seperti itu dalam agama. Jadi kalau ada mayit mati, mestinya orang paling nyolati jadi imam itu anaknya. Misalnya bapak wafat, itu paling berhak jadi imam itu saya kalau dalam aturan fikih. Mergo aulan nasi bisyafaqah, orang paling sayang bapaknya tentu anaknya. Makanya kula niku pas bapak wafat itu ada gelombang makmum yang saya imami. Meskipun sebagian diimami mas saya sarang, tapi sebagian itu saya imami. Karena memang aturannya fikih seperti itu. Jadi kalau bapakmu mati, kalau kamu iso ngimami, ora kudu mati bener, pokoknya sementing kowe iso salat, asal jalan rukuk sujud lah kowe ngerti. Itu tetap paling berhak itu atau aulan nasi bil imamah ibnuhu. Jadi yang paling berhak itu anaknya. Karena itu yang disebut hadis awaladin sholihin ya Tuhan.
Kita ini salah kaprah, malah anak yang ngalor ngidul, kon ngimami kiai anak yang ngalor, monggo ngalor ngidul gak jelas. Itu salah kaprah. Lah nek ngrasa gak pinter, nggih kon ngimami kiai tapi kowe oleh makmum tenanan. Rata-rata ora, anggere anak ngomong ngalor ngidul. Piye pathoke wis? Baru kok takok, piye wis jero ta urung? Ngono. Jero ta ora iku ora ndongakno bapakmu blok. Lah kula sering ngoten niku, bidang jenazah mau Gus dinani mami anake ngono, gak gelem. Lah kok dereng salat. Lah kowe anake ra nyolati ngalor ngidul takok jero takok patok. Nek kabeh mati persiapan sing aneh-aneh. Ribet ngono. Nggih Gus derek salat awas kena amine ra tenanan. Aku mergo tak jelas ra tenanan tak omong ngono. Aku ra anake om. Wedi tenan. Pentingnya wong alim ngoten iso nggertak. Tak jamin aku ora tenanan. Kowe anake ra tenanan ngalor. Wis senengane tak kok ngono. Wis jero to urung? Patoke wis to ribet. Mau terakhir, mau kuline semangat to urung. Aduh semangat bareng. Anake kandung lho ngono. Temen iki sami. Itu tidak boleh. Minimal pernah serius ngelatihan wong tuane. Mergo al-mansus wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Yang kena perintah pertama mendoakan orang tua itu anak. Jadi doa pada orang tua itu perintah Quran wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Anishkurli waliwa lidah. Terus Nabi menyebut pertama yang mansus fil hadis idza mata ibnu adam in qata amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin au ilmin aw waladin sholihin yad'u lah. Jadi tetap anak. Saya ini salah kaprah. Saya ini malah orang berdebat. Ini masih anak, mungkin kalau suruh nak bapakmu mati, kok ngaturi kiai kok ndonga, kowe ngaminimu sing tenanan, iku mono bapakmu. Kok malah kiai ini kon tenanan, kiai ini tenang ae ora anake ora bapak. Ya ono sing ibu-ibu nangis, iku ora rapati percaya, aneh-aneh wae. Soale misale kula sing mati rugen menawa iso nangis, kok iso mati. Nangis ki urung tau seneng ning donya Gusti mosok. Paham ya, dados wong kudu anut. Jadi kalau pas bapak wafat niku di antara gelombang makmumin itu saya di antaranya pernah saya ngimami. Meskipun kalau lebih sering makmum, kalau pas mas saya ngimami ya saya jadi makmum, tapi kalau ngimami juga. Ya karena tadi pancen dewe ulama fikih ada orang tua mati, itu aulan nasi bil imamah itu ibnu. Pertama yang paling berhak itu anaknya, karena sing asfaqun nas dianggap sing paling welas. Yo jenenge anak. Sayyidah Fatimah pas Rasulullah wafat niku nyuwun sewu, sahabat itu ya menuso. Bareng Nabi teng liang lahat itu Anas bin Malik. Anas itu cadaleme Nabi niku nggih nyuwun sewu nggih mendem, maksudnya ya mendem lah. Fatimah tahu kok. Barang Anas mulai dimaki-maki. Masuk itu teng hadis Bukhari. Ya Anas, panggil Anas itu dalam depan. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Kok lu mentol, mendem Nabi, aku roh kelakuan. Pas mendem Nabi, nangis ana. Ya Allah, aku iso mendem Nabi nangis. Liyane tenang ya tetep. Fatimah gak mentol, delok suasana Nabi dikono. Mergo anak. Anas itu lali padahal cowok dalam biasa tadi melok. Baru dicoba Sayyidah Fatimah atobat. Pulau apal hadis. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah aturab. Cek tegam, kau mau malah mendem bapakku tuh. Lu nangis ya Rasulullah. Ku putus dari melok. Padahal yo gelem ra gelem jenenge wong wafat. Tapi maksudnya tingkat sayangnya anak itu ora tebak ya. Mbok nak rugen bapaknya mati melok mendem. Terus kesel dikongkon ora ora nasib. Tetap beda, anak itu tetap. Dari Sayyidah Fatimah itu, tapi orang duka-duka nganggap itu syariat haram ya, tidak maksudnya. Nas, gamane anak kan ada. Cara Jawane gayamu zaman urip ngono wis melok-melok. Karepe sing mendem sahabat beduwi-beduwi sing rapati. Gak pati duwe napa? Alaqah gamane sing rapati. Ya seperti itu. Berkuah. Dan itu tidak ada satupun sahabat yang spontan seperti itu, hanya Sayyidah Fatimah ya karena anak sampai yang ada terjadi makalah atau bat anfusukum antaksu ala Rasulillah atau cek mentala ada nasku sumpah buruk no ya itu anak. Kalau pas bapak wafat dia teko teng jenazah pasti saret tapi ramadhan dulu
itu anak. Ya, tapi tetap harus dikubur ya orang lain. Kan ya lucu, misalnya bapakmu mati, bapak Rugen mati terus semangat medem, kamu kan buku-buku kan. Iya anak elek, ya bener cara syariat itu. Tapi semangat ora usah anake ngono lho maksudnya. Paham bos, oke nak mati, sing semangat, nak Rugen semangat, sentimen kan. Jadi kabeh ana normane, sing semangat ngono ben wong iya. Ya ora lucu dong, sebab bapakmu dhewe sing semangat. Apa sholat semangat tuh, kalau tenanan pas mendem ya bebo raro kok melok apa? Semangat, versi semangat mudine wae wis bebo raro ngono sing entuk THR sing macam-macam. Annan nasakanu bi ayatina la yuqinun ay la yu'minun tegese ora iman sapa annas bil Qur'an iklan Qur'an al mustamil kang mengko alal ba'si ing atase anane cerita utawa anane berita tangi sanga kubur wal hisab lan hisab wal iqab lan anane siksa wa bi khurujialan kelawan metune dabah sampeyan nak dabatul ardi wis metu yang qoti udah dintek apa al amru kewajiban perintah bil ma'rufi kelan barang apik wa nahyu lan kewajiban nyegah anil mungkari saking barang mungkar. Nah sakniki tesih wajib dadi entek amar ma'ruf nahi mungkar sakwise metune napa dabah. Wala yu'minu lan ora dianggep iman sapa kafirun wong kafir. Senajan to ngono nek wis iku metu ya wong kafir iman wis ora ditampa. Ya napa layan fa'u nafsan imanuha lam takun amanas min qablu aw kasabat fi imaniha napa khairan kama auha kaya oleh maringe wahyu sapa apa ilanu fil marino inna la yu'mina min qaumika illa man amana wa yawma nasyurul subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi